Bak isine pandongamu wis tak siapke kadunggo sliramu. Aku ngukir kata-kata romantis sing iso nyenengke kowe sing manis. Saksine donya lan langit gedene rasaku tunggal kamring sliramu. Panjang umurmu tak usahake panyuwunmu, tak pasrahke jantung atiku nganti namoni lelayu sing apik-apik ya sayang. Ning dino istimewa iki tungguku langkah tresno abadi. Semerbak wangine ambekanmu gugah rasa tembok gairah manise suara rayuanmu negeske kowe ra iso kelangan aku. Yang tungguku sampean bahagia, katuku terkesan biasa, rung iso ngenehi sing sempurna. Selamat tambah usia, semoga umur panjang, ku harap bisa terkenang sayang. Kau usahake panyuwunmu, tak pasrahke jantung atiku nganti namoni lelayu sing apik-apik ya sayang. Ning dino istimewa iki tungguku langkah tresno abadi. Tak usahake panyuwunmu, tak pasrahke jantung atiku nganti namoni lelayu sing apik-apik ya sayang. Ning dino istimewa iki tungguku langkah tresno abadi. Iki wis gak masuk akal. Nemu mas sakmene gedene. Iki wis ra peduli bos, ra peduli sopir, ra peduli aku sing kuli, kabeh didum rata. Kowe 1 triliun, bose 1 triliun, bojoku 1 triliun, aku 2 triliun. Ora iso. Kowe kan sak keluarga. Betul. Awake dhewe kudu adil. Loh, tapi aku sing nemu, aku seksi. Lah aku bose kok. Aku luwe. Wis to timbang geger, aku duwe panganan enak. Mangan sik yo. Apa ki? Yo. Mana ya? Mana ayo. Ini luwe. Malah jak mangan. Ndi panganane sing enak iki? Wah, Iki lho, sing wis tak siapne. Iki abon gulung Tugu Malang.
oleh-oleh Kota Malang. Kota Kene Malang. akeh kirasane. Oh. Ki ayam pedas. Enak iki. Lah cuma siji sini. Ki sapi super. Sapi super. Dirasakne kabeh ya. Iya enak iki, Mas. Bagi. Makasih ya, ya. Sama-sama saya. Iki sing viral kae iki. Apa? Viral. Iya, iki jan nyampleng, mantap nyeni porem pol marem